Waja besok ae. Takon marang aku, Ami Sunda. Ami Sunda. Kowe buta Tradi Tresna. Ya pancen kepara nyata. Kowe sapa nek uripanmu gaten gobokmu nata Mandara Prabu Baladewa kok Kresna Wadi Jala-jala ora bisa kandha karo ratumu si Bama. Ayo, popong urip. Mundur. Wateke prajurit timbang Bali Wirang. Luwung Bali dadi batang. Piye? Piye? Timbang Bali Wirang luwung Bali dadi batang. Kowe kalebu Purwaja balane Bama. Kowe buta Traju Tresna ira nyawam. Gigit kurung salebo kayu tomoro sakit timuri kadang-kadang nek pokoknya diampun mulai kepop ayo ayo komplit mati tengah basilan elek apa iki? Pusaka Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo Nenggala iki. Klebu kowe iki. Suwe-suwene 5 menit kas boko. Kepengin ngrasake? Yo. Kepengin ngrasake Nenggala. Dublak Nenggala cangkemmu boko. Ya iya. Ancak uga sapa Prabu Baladewa. Ayo. Sing mateni Wisata sapa? Ngaku sing mateni Wisata sapa? Aku mateni Gunadewa. Modyan. Wawahe Nenggala cangkemmu bongkok kowe. Dituke. Sarahamu kowe sapa nata Mandara Prabu Baladewa kok Kresna Wadi Jala-jala sapa kowe buta bangsat elek sapa kowe Yayah Griwa iya bener bisa mateni Wisata ya pancen aku sing mateni Wisata piye anakku mati ayo Pak Isitan Bapak Isitan belakno gage Bapak Isitan belakno bangsat elek iki tadi ngono Baladewa lho bae ayo yo meneh
Ya. Iki gawok kamu. Wah. Wah. Sebagai buta ke diapunmu, sebagai perakuan ngono ya. Kok dia. Cuk. Yo ngalah. Gineget Baladewa. Ora kathah ya ngasta pusaka Kyai Nenggala. Katamakaken jajanira. Raseksa sami sakala udira sumebul. Brodol ususana lengen gedene yayah kirwa pecah kapisanan. Wah, yo. Wah. Wasih bonyang neraka nyawamu sembah dramamu. Aja menek apa buta kaya dapurmu ayo. Ratumu bomo kon maju. Bomo kon maju rarane Baladewa mundur. Geger kamu Juti. Aja mbok pambengi ya iki. Aja mbok pambengi murup rasane atiku. Koko Prabu. Sabar Koko Prabu. Kula dewi sabar. Sabar piye? Anakku mati kok sabar kok piye? Kowe kok enak-enak men. Guna dewa mati anakmu mati. Kok kesajanmu ketemu semeleh hatimu. Ya, upamane Pilgaya ora apa-apa anakmu akeh. Bareng aku. Anakku mung siji. Anakku ki mung siji mula diarani anak semata wayang, ngerti? Ngerti ora? Keparing pun Koko Prabu. Aku dhewe ketekan guru. Njaluk perkara tembung anak semata wayang niku pripun? Coba pikirin piye. Lajeng Koko Prabu, yo tak blakani. Mula bertani anak semata wayang. Lho sewu wayang niku mripate mung siji. Nenten wayang mata loro niku wayang tukule keri. Sing dhisik niku wayang mripate mung siji. Nenten buta matane loro niku buta sing keri metune. Ra ngono. Umume wayang kuwi mripate mung siji. Mula diarani anak semata wayang iki tegese anake mung siji til. Ra ning tunggale. Bener ora? Inggih Koko. Lah iya bener. Inggih Koko Prabu. Sabar rumiyin. Ora iso aku. Sego dari bubur. Lah melawi sego dados bubur lajeng dados pundi? Ya jek enak. Ning aku ora trima Yayi. Aku ora trima. Iki nuwun sewu. Yayi Kresna ki ratu pinter ning dina iki kowe ketok bodho. Sing gedhe pangapunanmu ya entuk paripaksaku ngomong kaya ngene iki. Coba. Godha Madana kuwi tinggalane para leluhur. Ya toh? Nyatane sing semare ning kono kuwi pepunden Mandura ya pepunden Prabu Kresna. Ora arek buta moko butane kuwi, butane bomo-bomo kuwi anakmu. Terus ana lalakon kaya ngene terus piye? Eneng lalakon kaya ngene iki terus kepiye?
Apa pancen dasare Kresna iki ora wani ngajar karo anak ngono apa piye? Ora iso nuturi karo anak-anakmu. Yo. Peda apa kuwi dadi wong pinter? Peda apa dadi titisen Bathara Wisnu? Nek pancen Kresna iki dina iki mung kaya ngono kuwi. Iki jenenge kowe iki mbebutek banyu bening. Ora iso benengake perkara. Mbok ra hidup. Bola Jawa iki mengke tumindak manut karo karepmu dhewe. Jalaran. Sing dipekara meneng wae. Ayo piye karepmu? Nggih, Koko Prabu saged nampi pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu namung bentenipun menawi Koko Prabu menika grusa-grusu menawi kula mawi petang. Ah, jebel gedhe petong apa? Anakku mati kok dipetong. Kowe anakmu keh. Bola bali ora anak semata wayang ra ngono. Heeh. Koko Prabu. Nggih. Lelampahan menika mboten cekap namung dipun labeti to sing balung leting kulit. Kedang mawi petang ingkang jangkep. Koko Prabu kersa ndaratur kula menapa mboten? Ya wis. Manut. Manut. Aku mbok pakaryan sing abot gelem Balaja bakal mingkuh ora Balaja bakal mundur. Lah perlu kon ora arek negara traju ternyata obrak-abrik. Bapake nesu tandange sisan. Lah tenan to. Malah ngampi amur-amur. Ngaten Koko Prabu. Inggih, badhe kados pundi? Lelampahan menika aderipun pancen kedah dipun lampahi anut kersaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Bagene ngerti nggih Koko Prabu. Namung penyuwun kula monggo Koko Prabu kula turi leren sawetawis. Mangke kula matur ngesanipun Kanjeng Koko Prabu. Tenan kuwi. Nggih Koko Prabu. Nek panjenengan aku njaluk tulung. Aku njaluk tulung. Wisata kae uripna. Koko Prabu, paduka Kanjeng Koko Prabu lha nggih sampun priksa. Menawi dinten menika Kembang Wijaya Kusuma sampun kapundhut jawata kundun dumateng kayangan Salendra Bawana. Kula sampun mboten saged gesangaken tiyang ingkang sampun dumugi ning sirna. Duwe kembang, mboten gadah Koko Prabu. Mbok tuku. Kepiye to iki? Koko Prabu. Menika sampun kepangen Bathara mekaten kula sampun nampi liru. Ngono. Nggih Koko Prabu. Kula pinaringan liru nggih menika pustaka ingkang wujud weda ingkang winastan Bhagawat Gita. Mengkono jadi tinggi. Monggo Koko Prabu. Ren sawetawis. Mangke kula aturi priksa. Ya, manut pun Kakang. Kanduan rimang lireno tanpa kanin yen tan tulusa mengkusang tiang utama iki kaya yayat nyono dewa iki Koko Prabu kula ingkang sowan ana wigati apa yayi siadi merpeki lawan pun Kakang Koko Prabu ngaturaken kauningan dinten menika ketiwasan
negari Timpurarna ketiwasan kepiye Kakang Mbok Atnyanawati mentar saking Ndatraya negari Timpurarna garwaku Yayat Nyanawati uncat saka jroning Kedaton kamulo nuwun iki apa si Adi ora nyumurupi iki malah manut aturipun Adi Pakan ngesanipun Kanjeng Rama menawi Kakang Mbok Atnyanawati menika tetela ngoncati saking negari Timpurarna arangkat kaliyan ingkang rayi Kang Raden Samba lho ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Dadi cetane mono Yayat Nyanawati dina iki arangkat kelawan Samba. Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Wah. Lalakon kok kaya mengkene. Aku kudu kepiye iki? Ya wis. Wis kecandak underaning perkara. Atnyana Dewa layak to layak Mbah Yumu Yayat Nyanawati leleda lelewa ora gelem nglanggati kelawan pun kakang sejatine ya wis krasa rikala pun kakang iki ditemokake dawuhing manten rikala semono sing disembah kuwi dudu pun kakang sing disembah ora Samba nanging rikala semono aku bisa meper kelawan kekarepaning atiku mbok menawa apa blidra-blidruning penyawang klira-kliruning tumindak ora dadi ngopo jebul nyatane Atnyanawati leleda lelewa nyuwun pundutan kon gawekake dalan kenceng wis saka Traju Tresna teka Ndrawati tanpa minggok apa pancen iki mung kanggo nampik ala dune karo aku tanpa guna uripmu stijo ngatasi putra ratu rabi pisan kala wae kok dadi kembang lambi ya wis Atnyana Dewa wis kowe bali yo lalakon iki tak rampungne mekaten Koko Prabu ya wirang bebarang yen to nganti aku pasulayan karo Samba ki adikku padha-padha putrane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna yen to padha pasulayan ora prayoga dene wis ketemu nalaku pedah apa aku ki nglabuhi wong ora tresna karo uripku yen to pancen Nyanawati tresna kalawan si sapa bakal tak pasrahake rila golek terus sing batin wis kowe bali marang Timpurarna mangrempak wadya prodore kagiri-giri kagiri magawe ya gelar udah dibalan iki kadhawu sinuwun wis ketemu nalarku Wilmuna nalar ing kados pundi lawan kowe to kok nggih pripun sinuwun dina iki malah garwaku Yayat Nyanawati kuwi wis arangkat tegese lunga bareng kelawan kadangku muda padha-padha putra Dwarawati putrane Kanjeng Rama Prabu Kresna ya kuwi kadangku Yayi Samba dadi cetane mono Nyanawati nyuwun bebono nyuwun gungan supaya digawekake dalan wiwit saka Traju Tresna tekan Ndrawati sing pener tanpa minggok kuwi mbok menawa ya mung kanggo lame samudana
kanggo nampik ala dulune karo panjenengan ingsun. Ning kepiye meneh Wilmuna iki kebajut bubrah kahananing Gadamadana. Iki keparingipun sinuwun Wilmuna. Timbangane dadi kembang kocapan. Yayat Nyanawati malah tak pasrahake pisan kawan Samba. Nanging dina iki aku kudu matur nuwun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna karben padha padhang. Ora ngemuju briya siji lan sijine. Lah pedah apa to, Gok? Yen to aku iki mung belane wong sing ora tresna karo aku. Upamane yen to karo aku Yayat Nyanawati tak pasrahke Samba. Kandhiri Raragawa piye kok? Mayogyane sanget teksipun panjenengan saged ngreksa asmaning tiyang sepuh, ngreksa asmaning kula warga. Nggih, niku jan sae. Timbang dadi rebutan, kok diserahke ngoten mawon. Kulo yen nggih nate nglampahi yo ngoten. Lho iki tenan kok ya piye? Kowe ora ngrasake. Kepareng matur sinuwun. Yo, Wilmuna piye? Menawi paduka sinuwun ngaten nggih monggo prapipun kula rajan kula menika namung kewan peksi ning kula nggadahi atek-atek. Atek-atek piye? Sedumuk bathuk senyari bumi. Ngono inggih. Nadyan to senyari ning bumi kathah kemawon ing sami rebatan bumi. Nadyan to namung sekilan. Menika kala mangsanipun dados geget dados gendra. Menapa malih sedumuk bathuk. Maka bathuke wong ayu ora ngono ta kuwi. Nyatanipun ngantos dipun tohi inggih menika bondo ingkang awis piyambak inggih menika nyawa. Jalan mboten perkawis putrinipun nanging asma paduka sinuwun Prabu Bama ing atase Narendra Trajutresna umum Narakasura kang wis kondhang kalok Kajanapriya. Bojone direbut kok enak wae kok malah diserahke. Menawi kula nggih mboten tetep kula kuwi dipun labuhi atas pecahing dada utahing ludira. Atiku Wilmuna. Yo wis saiki ngono wae. Prayogane aku bakal matur dhisik nang ngersane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kepriye dawuh pengendikane Kanjeng Diwaji. Ngaten sinuwun iya. Derekno dina iki aku bakal sowan marang negara Dwarawati Gok bali marang Trajutresna. Arksanen negara Trajutresna aja nganti ana tukulane mungsuh trubusaning satru ya kok. Wis takon dawuh paduka sinuwun. Treno, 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 gawisrono urip raharjaning raja.
Bye.